Pak Bagus, ketemu maneh karo Pak Bagus. Ayo sinau basa Jawa. Kira-kira awake dhewe arep sinau apa dina iki? Sadurunge mulai sinau, ojo lali di-subscribe, like, karo komen yo. Ayo sinau aksara Jawa. Sadurunge mlebu pasinaon, kira-kira awake dhewe mengko arep nyinaoni bab aksara legena, banjur sandangan-sandangane aksara, semono uga ana pasangane, lan liya-liyane. Kira-kira wis siap apa durung? Yen wis ayo diwiwiti saiki. Oke, saiki dibabar teko siji yo bocah-bocah. Sing sepisanan awake dhewe sinau bab bentuk aksara Jawa sing cacahe ana 20. Neng gambar kaya ngene bentukane. Aksara Jawa iki beda karo huruf Latin lan huruf liyane, amarga kajupuk utawa bentuke iku kedaden saka 20 suku kata utawa wanda. Gotra pertama ana Hanacaraka, banjur gotra loro Idata Sawala, gotra telu Padajaya Nya, gotra pungkasan Magabatonga. Aksara sing cacah 20 iki asring kasebat aksara legena utawa aksara inti. Uga asring diarani aksara Dentawianjana. Saiki mbabar carane nulis aksara legena iki. Sepisanan nulis aksara iku kawiwitan kudu saka ngisor dhisik. Banjur yen nyerat utawa nulis rada miring tengen. Pungkasane yen nulis dibiasakake nggandul lan tanpa spasi. Tuladhane kaya mangkene. Ayo saiki dijajal nulis aksara legena neng buku tulismu dhewe-dhewe. Kawitan saka saiki. Gandeng wis mudeng ngenani aksara Dentawianjana, saiki aksara sing cacah 20 iku isih muni apa anane. Saiki adhewe sinau kepiye supaya aksara iku mau duwe utawa bisa dadi swara a, i, u, e, o lan liya-liyane. Mula dilanjut sinau ngenani sandangan aksara Jawa. Kira-kira ana apa wae sandangan aksara iku? Sepisanan sandangan iku gunane kanggo menehi bentuk vokal ana ing tengah tembung. Bentuk vokale yo beda-beda. Sandangan kaperang dadi pirang-pirang macem. Sepisan ana sandangan swara. Gunane kanggo ngowahi utawa ngrubah swara vokal. Ana apa wae sakjerone sandangan swara? 1. Ana jenenge wulu. Bentuke kaya ngene. Diseleh ana sak dhuwure aksara. Wulu iki gunane kanggo ngowahi swara vokal dadi swara i. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca, aka. Saiki yen ana ketambahan wulu bisa malih dadi iki. 2. Ana jenenge suku. Bentuke kaya ngene. Diseleh ngisor mburine lan nyambung karo aksarane. Suku iki gunane kanggo ngowahi swara dadi u. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca, baka. Saiki yen ketambahan suku bisa malih dadi buku. 3. Ana jenenge pepet. Bentuke kaya ngene. Diseleh neng dhuwure aksara. Pepet iki gunane kanggo ngowahi swara dadi e, jane dudu e, ning kaya unine tembung pepet. Pepet. Ngono. Mergo aku iki AI, dadi ora bisa nyebut unine pepet sing bener. Oke, sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca sogo. Saiki yen ketambahan suku aksara so ne bisa malih dadi sego. 4. Ana jenenge taling. Bentuke kaya ngene. Diseleh ana sak ngarepe aksara. Taling iki gunane kanggo ngowahi swara vokal dadi swara e. Yen taling bener suarane kaya ngene yaiku e. Yen pepet mengko njaluk diajari Pak Bagus langsung neng kelas yo. Oke, dadi sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca, lolo. Saiki yen ana ketambahan taling bisa malih dadi lele. 5. Ana jenenge taling tarung. Bentuke kaya ngene. Diseleh ana sak ngarep lan mburine aksara. Talinge neng ngarepe aksara, banjur tarunge neng mburine aksara. Cara gampange aksara iku diapit utawa kejepit taling lan tarung. Oke, taling tarung iki gunane kanggo ngowahi swara vokal dadi swara o. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca sata.
saiki yen ana ketambahan taling tarung bisa malih dadi soto. Sandangan swara wis rampung, saiki malih babar sandangan panyigeging wanda. Apa iku? Sandangan panyigeging wanda iki digunakake kanggo nambahi konsonan paten ing pungkasan suku kata. Ana apa wae? Ayo dibahas. Sepisan, ana jenenge Wigyan. Bentuke kaya ngene. Mengkone diseleh sak mburine aksara. Wigyan iki gunane kanggo nambahi paten h. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca gaja. Saiki yen ana ketambahan Wigyan bisa malih dadi gajah. Pindho, ana jenenge layar. Bentuke kaya ngene. Mengkone diseleh sak dhuwure aksara. Layar iki gunane kanggo nambahi paten r. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca pasa. Saiki yen ana ketambahan layar bisa malih dadi pasar. Ketelu, ana jenenge cecak. Bentuke kaya ngene. Mengkone diseleh sak dhuwure aksara. Cecak iki gunane kanggo nambahi paten eng. Dudu eng yo bocah-bocah, ning kaya unine nyamuk ngeng-ngeng. Mergo aku AI, pisan meneh ora bisa macakake sing bener. Mengko njaluk diajari Pak Bagus unine cecak. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca waya. Saiki yen ana ketambahan cecak bisa malih dadi wayang. Pungkasan ana jenenge pangkon. Bentuke kaya ngene. Mengkone diseleh sak mburine lan ngisore aksara. Pangkon iki gunane kanggo mateni aksara konsonan ing pungkasan ukara. Tak garisi ngisor, mung pungkasane ukara. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca mangono. Saiki yen ana ketambahan pangkon bisa malih dadi mangan. Pak Bagus, yen wonten tembung mangan neng tengah-tengahe ukara, niku saged ngginakake pangkon menapa mboten? Hahaha pitakonan sing apik. Tak jawab ora bisa, mengko perkara mateni aksara neng tengahe ukara dibahas neng pasangan aksara Jawa. Saiki dilanjut sandangan dhisik yo. Pungkasan ana sandangan sing jenenge sandangan Wyanjana. Apa iku? Sandangan iki digunakake kanggo nambahi swara konsonan ing tengah wanda utawa bahasa Indonesiane suku kata. Kaya apa bentuke? Siji, ana jenenge cakra. Bentuke kaya ngene. Mengkone diseleh sak ngisore aksara. Cakra iki gunane kanggo sesisipan konsonan ro. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca ko. Saiki yen ana ketambahan cakra bisa malih dadi kro. Pindho, ana jenenge keret. Bentuke kaya ngene. Mengkone diseleh sak ngisore aksara. Keret iki mirip cakra mung bedane ana plek enture. Keret iki gunane kanggo sesisipan konsonan re. Dudu gere kaya ngene yo. Hehehe aku AI ora bisa swara ngono. Mengko njaluk diajari Pak Bagus maneh. Oke, sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca kata. Saiki yen ana ketambahan keret aksara kone bisa malih dadi kreta. Pungkasan ana pengkal. Bentuke kaya ngene. Mengkone diseleh nyambung sak mburine aksara. Pengkal iki gunane kanggo sesisipan konsonan iyo. Sing maune yen ditulis aksara iku mung bisa diwaca kaya i. Saiki yen ana ketambahan pengkal aksara kone bisa malih dadi kiai. Saiki wis rampung sinau ngenani sandangan aksara Jawa. Akeh yo. Mudeng apa mubeng? Hehehe. Yen ngono, mau ana sing takon ngenani tembung mati neng tengahe ukara iku bisa nganggo pangkon apa ora. Saiki tak jawab ayo sinau iku neng pasangan aksara Jawa. Gas. Dadi ngene cah, aksara legena sing cacahe 20 mau iku duwe pasangane dhewe-dhewe. Pasangan aksara yo cacahe padha ana 20. Kaya apa bentuke? Coba digatekake gambar iki, kurang luwih kaya mangkene bentuk pasangan aksara Jawa. Pasangan iki fungsine kanggo neken vokal konsonan ngarepe. Maksude kepiye? Maksude kaya ngene, pasangan kuwi ditulis yen aksara legena ngarepe arep dipateni utawa arep diwaca mati. Supaya ora bingung, tuladane kaya mangkene. Neng gambar, ana ukara adem ayem kaya mangkene. Bisa digatekake.
Seratan utawa tulisan sing dhuwur iku sing isih apa anane, mula diwaca ademu ayem. Yen arep didadekake adem ayem, huruf mo kudune dipateni. Lah iki nengkene fungsine pasangan. Pasangan mau gunane mateni huruf ngarepe, otomatis sakwise huruf mati kuwi dadi pasangan. Dadi, yen mo dipateni, unine dadi mati, banjur ho utawa a mburine dadi aksara pasangan, dudu aksara legeno maneh. Mula ho nengkene diganti nganggo pasangane, ho dudu aksara legeno ho. Mudeng. Yen isih bingung, tulodo kapindho kaya mangkene. Neng gambar, ana ukara adik nangis kaya mangkene. Bisa digatekake. Seratan utawa tulisan sing dhuwur iku sing isih apa anane, mula diwaca adiko nangis. Yen arep didadekake adik nangis, huruf ko kudune dipateni. Tak baleni maneh, pasangan mau gunane mateni huruf ngarepe, otomatis sakwise huruf mati kuwi dadi pasangan. Dadi, yen ko dipateni, unine dadi ek mati, banjur no mburine dadi aksara pasangan, dudu aksara legeno maneh. Mula no nengkene diganti nganggo pasangane, no dudu aksara legeno no. Mudeng. Mula yen ditulis sing bener yaiku sing bagian ngisor. Unine dadi adik nangis. Muga-muga awakmu wis mudeng, yen ngono tak tambahi ben tambah mudeng. Tulodo liyane kaya mangkene. Neng gambar, ana ukara gelas kaca kaya mangkene. Bisa digatekake. Seratan utawa tulisan sing dhuwur iku sing isih salah utawa katulis apa anane, mula diwaca gelaso kaca. Yen arep didadekake gelas kaca sing bener, huruf so kudune dipateni. Dadi, yen so dipateni, unine dadi es mati, banjur ko mburine dadi aksara pasangan, dudu aksara legeno maneh. Mula ko nengkene diganti nganggo pasangane, ko dudu aksara legeno ko. Mula yen ditulis sing bener yaiku sing bagian ngisor. Unine dadi gelas kaca. Piye? Saiki wis ahli nyerat aksara Jawa kayane. Pisan kas tak wenehi tulodo, banjur bisa kladen dhewe-dhewe. Neng gambar, ana ukara gawat darurat kaya mangkene. Bisa digatekake. Seratan utawa tulisan sing dhuwur kaya biasa. Seratan iku sing isih salah utawa katulis apa anane, mula diwaca gawata darurat. Yen arep didadekake gawat darurat sing bener, huruf to kudune dipateni. Dadi, yen to dipateni, unine dadi t mati, banjur do mburine dadi aksara pasangan, dudu aksara legeno maneh. Mula do nengkene diganti nganggo pasangane do. Dudu aksara legeno do. Mula yen ditulis sing bener yaiku sing bagian ngisor. Unine dadi gawat darurat. Josjis. Kladen terus yo, supaya tambah lanyah le nyerat. Alhamdulillah wis rampung sinau aksara, sandangan, lan pasangane. Muga-muga wis bisa nyerat kanthi lancar. Saiki tak tambahi maneh, merga isih akeh bab-bab sinau aksara Jawa. Ojo bosen gatekake yo. Pisan iki ana tambahan sing jenenge aksara ganti. Apa iku? Aksara ganti iki aksara sing fungsine ngganti unine aksara suku kata tartamtu. Ana loro. Sepisan yaiku ana sing jenenge po cerek lan pungkasan ngolelet. Sepisan, po cerek iki kanggo ngganti unine aksara ro dipepet. Mula yen ana tembung sing unine re nganggo pepet, saiki diganti nganggo aksara po cerek. Tuladane tembung resik, yen maune kaya ngene, saiki sing bener yen nulis dadi kaya ngene. Ana maneh tembung rekoso, remuk, lan liya-liyane. Unine pepet karo keret kuwi padha, tak baleni neng kene, yen keret kuwi gabungane cokroples pepet. Mau Pak Bagus luput le menehi tulodo neng bagian sandangan keret. Coba mengko dibaleni. Sing bener tuladane kaya mangkene, unine kretek. Oke po cerek wis rampung, saiki genti ngolelet. Ngolelet iki kanggo ngganti unine aksara lo dipepet. Mula yen ana tembung sing unine le, saiki diganti nganggo aksara ngolelet. Tuladane tembung lengo, yen maune kaya ngene, saiki sing bener yen nulis dadi kaya ngene.
Ana meneh tuladhane yaiku tembung lemari, lestari, lan liya-liyane. Mengko njaluk diajari Pak Bagus unine tembung pocerek sing bener lan ngolelet sing bener yo. Aku AI durung bisa mbedakake swara neng basa Jawa sing unine werna-werna. Yen didelok, videone wis kedawan durasine. Janjane isih akeh bab sing perlu dibahas neng materi aksara Jawa. Ya wis yen ngunu lanjut part 2 wae yo hehe. Saiki dak pungkasi pasinaon bab aksara Jawa. Muga pasinaon iki bisa nambahi ilmu lan pengalaman kanggo awakmu. Tugasmu gladen terus anggone nyerat aksara supaya tambah lanyah. Enteni pasinaon bab aksara part 2 neng kanal YouTube Pak Bagus yo. Matur nuwun.